Ora dalah bujleng-bujleng iblis lanat ana satriya pengawak aja kowe sapa Raden Gatotkaca ayo kowe Prabu Kala Pracana sampurnakna Gatotkaca mati deang gaglak limpamu gandul dasmu Latalah Hyang Tete Kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku Tete Hus Cangkeme lah apa ta iki nang omahe dhewe ra kena ngono ben iki nang omahku dhewe mau sinuwun Prabu Naga apa Kala Pracana ya ngomuni Tete ngono ya tak cake Tete apa tetenan mau wis kamu kaya ngono ora Ola dalah bilung ora celemongan kowe. Nggih. Bujleng-bujleng iblis lanat padha jeg-jegan sekipu. Aja kaget kowe tak awe ana ngersaku. Dina iki ana ing karaton negara Giling Wesi. Hoi. Namit pasang limantabe tinebehna nglodhoni dumawaing tawang towang sinuwun lenepatno ing tolak manu paduka ngawe ingkang abdi kepatihan pun sekipu dinten sakmenika wonten karaton negari ing Giling Wesi damel kaget sotaning galih kula sinuwun dene menapa to paduka ngawe ingkang abdi ing kepatihan sak mangke benten nglawan adat ingkang sampun kelampahan paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh nglawan adat ingkang sampun ya sekipu kowe mesti kudune mangerteni apa to sababe aku mung catur netra kelawan sira lan aku ora nglumpukke sangyaning para kawula merga pancen ana wigati sing wigati iki mung mangembet mring kraton lan kabyak kabagiane Prabu Kala Pracana. Oh, nggih sinuwun. Kepareng paduka paringa dawuh ingkang abdi kepatihan nyadong dawuh. Menapa to wigatosipun dene paduka nimbali nglemaken sangyanipun para nayaka punggawa wonten ing karaton negari Giling Wesi sinuwun nggih. Ingkang abdi batur-batur nggih nyadong dawuh. Nggih, kula tukang iris-iris nyadong dawuh. Iki ora ngono kuwi tolong wis semen. Aku mung dadi trima dadi gedhong wae ora masalah kok. Mbangane kowe iki wis dadi penyaron isih nyaluki bagiane dalang apa ora? Oh, iso ngono. Kage kowe nyebrak 700 urung mak balekke lho, Kak.
Rasa diketungket wae. Ora sudi kene. Oh, senengane ora. Ha kowe iki ora. Pokoke tanggal 17 kudu cair ning aku. Arep tanggo badan. Ora iso gah aku. Titenono wae. Kowe arep tak ijoli Sembadra Pradamas. Kowe ngelek-elek HP 7 kowe. Senengane pelecehan kowe. Ora. Ola tala sekipu wonten timbalan. Mesti kowe kaget tak awe ana ing kene. Apa to darunane aku nganake pasewakan sing beda kelawan adat kang wis-wis. Mestine aku mung bakal ngrembug babakan pasumpenan sing lagi wae tak lakoni jroning nendraku. Waduh Paduka. Alampah nendra lajeng nyumpena ya. Isining pasumpenan aku manunggal dadi siji urip bareng mangun bale wisma karo widodari kayiwangan kengaran Betari Supraba Sekipu. Jroning impenku Betari Supraba ngasokake tresna kelawan aku uga ngaturake tresnaku kelawan Betari Supraba. Nanging malah durung ngasih aku bisa diladeni dening Betari Supraba, malah Betari Supraba wolap ilang aku tangi saka nendraku pate. Mula kang saka kuwi aku kepengin ngayonake Betari Supraba diage kepyakna wadyabala. Riklampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong ngebyuki kayangan boyong Iwang pikulun Betari Supraba Sekipu. Lah tala sinuwun. Kula nuwun sewu. Wonten ing mriki menika ugi wonten kami tuwa. Nuwun sewu senadyan to menika namung batur nanging jagat ngundangaken bilih titah menika kala wau saged mangertosi saderenging winarah. Lah tala. Apa yo dadak kudu taren karo togok karo batur kere-kere kaya ngene iki. Aku ora butuh wejangane togok, aku ora butuh wejangane bilung, aku ora butuh piwulange Catugara. Nuwun sewu sinuwun. Menapa mboten langkung saenipun menawi nyuwun priksa kalian togok ten dawuh Gusti Pati. Ratu Gustine awake dhewe Sinun Prabu Kala Pracana ngersake supaya sira matur ngersaning Prabu Kala Pracana. Nggih sendika dawuh marang kula majeng nggih Gusti Patih. Ya diage maju kula majeng sinuwun. Ya togok maju. Maju rene. Manisa saut-sautan. Ya. Wonten timbalan sinuwun. Paduka ngawe ingkang abdi. Ya togok kowe tak awe nyaket mrene janjane aku ora butuh atur saka kowe ning malah Sekipu ngakon kowe ndhawuhi kowe supaya maju mrene. Nggih mboten napa-napa. Ngeten nggih sinuwun. Nek panjenengan gadhah gegayuhan nggih menika kepengin ngayonaken widodari kayangan wewisik Iwang Pikulun Betari Supraba. Kula nuwun sewu sinuwun. Titah gumelar wonten ing jagat menika sampun dipun pondro-pondro. Dipondro-pondro tegese kepiye togok nuwun sewu. Anggenipun badhe mangun bale wisma menika sampun dipun pondro-pondro. Nek menungso ya karo menungso, nek ora seksa ya karo raseksi, nek kewan ya karo kewan, nek dewa ya karo widodari. Menika sedaya sampun dipondro-pondro. Wis dipondro-pondro sampun. Sedaya sampun dipun pondro-pondro kodratipun jodhone pun dipondro-pondro. Kados ayat wonten ing Quran menika. Apa? Aku dhewe ra mudeng kaya nek nggo nulem ngono kae lho, Kak. Ah iya. Niku mula nek sampean ajeng ngayonake Betari
Betari Supraba, mila kula nyuwun tulung. Alangkah baiknya dipun wurungaken kemawon. Sebab mengke sampean nekat ajeng boyong Iwang Pikulun Betari Supraba, kurang-kurang berjane malah sampean diajar kalih dewa-dewa teng kayangan, kurang-kurang berjane sampean tatu babak bundas, gedene kula rekoso golek kesilian Bandosa. Oh. Nggo ngopo? Nggih ngusung sampean niku. Monggo ngendi ana hara Bandosa sing ukurane sak sampean niku? Lah nun sewu tak takon. Ora nyenyamah kowe ngina karo aku. Aku ki ratu yaksa sing digdaya. Kadigdayanku ora ana kang bisa ngungkuli. Nggih monggo. Nek perkawis digdaya kula pitados panjenengan menika Nalendra sing sekti kalintang jayaning perang. Sugih Herbondo Bandhu. Sugih Bondo menika ateges sugih bondo donya, sugih Bandhu ateges Nalendra kang abebala raja. Ning kula pun Elek-elek sampean ampun ngantos boyong Iwang Pikulun Betari Supraba. Sebab niku wau nek sampeane katajeng boyong Iwang Pikulun Betari Supraba, kurang-kurang bejane kula kalih togong golek usungan Bandosa. Kan wala dalah kowe ngina karo aku. Mboten ngina, kula mung ngelik-elik. Pun to golek wong wedok liyane Iwang Pikulun Betari Supraba mawon. Kathah raseksi sing luwih ayu. Gah. Ana sak rasok emah iki lho. Jane sing digolek iki apa? Iki wis ora tulung. Nggih pun nek kula alih togok wis mung elik-elik. Nek jenengan boten kenging dieleke nggih mboten napa-napa. Wala dalah. Pate Sekipu wonten timbalan ora sah ngrungokke guneme togok. Kake dina iki kelampit brungkat kimbul gajah. Gelar singa barong nyasak kayangan boyong Iwang Pikulun Betari Supraba. Kate nyegat karo lakune wadyabala saka negeri Giling Besi. Wala dalah. Kita kuwi sapa kok tanpa tata krama munggah ana ing ngarepat kepanasan dampyak akeh wadyabalamu. Ih, kita kuwi sapa? Ora sudi aku basa karo kowe. Kowe dewa ora ngerteni karo aku, teges ora limpat nggonmu dadi dewa. Ayo diulungno aku Betari Supraba bakal tak dhawuhake lawan Ratu Gustiku Prabu Wala Pracana keparat. Parat manus maning jajalanat. Kita gelem bali apa ora? Sak wadyabala kita kudu bali. Kebat mboya kena mlebu ning kayuwangan. Sebab ora murunga mengko kita mung bakal gawe rusak kahanan kayangan. Ora idep. Sing baku Betari Supraba mbok weneh karo aku. Ora mbok meneh karo aku. Tabrak kayanganku dong bandingan mati dari aku kowe.
Oi! Oh! Oh! Ah! Aduh, mati aku. Yoi! Oh! Mantenging cipta Sang Bathara Brahma anenggih dewaning geni mulat sangjaning para wadyabala saking negaring Giling Wesi duka yayasi Sang Bathara Brahma muja geni nggulung sangjaning para wadyabala saking negari ing Giling Wesi. Ladalah keparat anus maning jajalanat kowe dewa-dewa. Wah, gulung wadya bal aku tabrak dhewe duk bandingan kowe. Oh, serang rata. Oi! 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 Dewa jirih getih wedi mati kowe bareng tak obrak-abrik repat kepanasan lah kok kori selo matanggep ditutup. Monggo iki lagi jam pira kok wis ditutup. Aku isih arep golek balon kok wis tutup. Oh lah salah. Iblis lanat. Tak entenak dodos kori selo matang. Woi. Oh. Mas Tromo Sidam Sekareng bawono Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra.
Rekencang Marudaya Pak Wong. Bolong kali codhe sapa sing gawe Adi Guru menapi paduka nimbali dhumateng wiswanipun. Ingkang raga ing sithik pangudal-udal dinten sak menika. Nawe ingkang raga ing sithik pangudal-udal badhe wonten perembakan napa Adi Guru? Aduh Kakang Narada. Menapa paduka Kakang Narada mboten pirsa kawonten-wonten ing Kayiwangan Suralaya. Geger wonten sakjawining ngrepat kepanasan awit pokalipun Prabu Kala Pracana inggiling wesi. Adi Guru. Menawi bab perkawis menika kemawon kula kinten para dewa sagah ngrampungi para Jawata kiyat nadai katigdayanipun Prabu Kala Pracana menika. Inggih Kakang, nanging wonten bab ingkang langkung wigatos malih babakan sinten to ingkang saged ngawonaken Prabu Kala Pracana. Awit ing Jawi pangamukipun Patih Sekipu datan saged dipun pambengi lan datan saged dipun ngungkuli katigdayanipun nadyan dewa kemawon sami kawon awit dipun gigit mawi siyong pengabet. Lah iya Mila samangke kula radyah nyaket piswan kula nedya nyuwun pirsa sinten to ingkang sakmangke badhe dipun dadosaken jago wonten ing Kayiwangan ingkang saged ngawonaken Prabu Kala Pracana miwah Patih Sekipu Adi Guru. Inggih Kakang, kula aturi nyaket anggen paduka rawuh wonten ngersanipun ingkang rayi pun manik moyo Kakang Narada. Kemarang paduka paringa dawuh Adi Guru ingkang raga sampun nyaket piswan kula wonten ngersa paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih Kakang Narada. Sejatosipun bab wigatos ingkang badhe kula aturaken marang ngersa paduka Kakang Narada. Inggih menika mboten sanes amung atmajanipun wayah ulun pun Werkudara ingkang sakmangke sampun nampi kanugrahan putra inggih momongan. Nanging nggo sepriki wonten kawontenan ingkang aneh-aneh. Kawontenan ingkang aneh-aneh kaliyan anakipun Werkudara. Inggih. Mau nggih sepisan kula ugi mangertosi bilih Werkudara sampun kagungan putra. Bilih Werkudara sampun kaparingan kanugrahan saking para Jawata. Inggih menika pun Jabang Tetuka. Inggih Kakang. Nanging menapa Kakang Narada dereng mangertosi bilih sakmenika Jabang Tetuka sampun yuswa setunggal warsa utawi setunggal taun. Nanging wonten kawonten ingkang damel bingung sartanipun damel sungkawa ngantawisipun Werkudara kaliyan Arimbi Kakang. Lho. Maksudipun kados pundi kok wonten kawonten ingkang aneh-aneh menika kawontenan menapa Di Guru? Jabang Tetuka menika sampun yuswa setunggal warsa nanging engga sepriki puseripun miwah ari-arinipun Jabang Tetuka menika boten saged dipun pagas, boten saged dipun pedhot srana menapa kemawon. Senajan Werkudara kemawon ginakaken kuku Pancanaka boten saged amedhot tuwin amagas puseripun Sang Jabang Tetuka menika kala wau Kakang Narada. Pendak-pendak dipun pedhot mesti kemawon mlecik medal geninipun Kakang Narada. Mila ing mriki kula ngawe paduka wonten ing Kayiwangan Suralaya inggih wonten ing Bale Marcukundra. Mboten sanes kejawi amung badhe nyuwun pintasraya kados pundi anggenipun badhe merantasi kawontenan tuwin saged amedhot puseripun Jabang Tetuka Kakang Narada. Lah dalah Werkensang Marudaya Pak bolong ali codhe sapa sing gawe? Menapa mboten langkung prayogi bilih paduka paring pusaka dhumateng sinten ingkang samangke badhe kapatah dados sarana pamegasipun puseripun inggih pun Jabang Tetuka menika. Inggih Kakang Narada kula ugi sampun wonten penggaling ingkang kados mekaten. Lajeng sakmangke Kakang Narada kula suwini tulung lajeng kula utus sumados mandhap wonten ing Madyapada maringaken wujuding pusaka. Aran pusaka Kyai Kunto Wijaya Danu supados ing sakmangke paduka Kakang Narada maringaken dumateng wayah kula pun mermadi
kagem serana medhot puseripun Jabang Tetuka. Nggih, kula aturi maringaken Adi Guru. Kula aturi maringaken dumateng ingkang Raka Sidik Manggudal-udal Adi Guru. Pusaka Kyai Kuntawijaya Danu sampun kula tampi Di Guru. Samangke langsung kula redya nyuwun pamit dumi wonten ing Madyapada. Madosi wonten pundi jenengipun Permadi? Samangke badhe kula maringaken lajeng kinarya srana amagas puseripun Jabang Tetuka. Inggih Kakang Rada ingkang ngatos-atos sampun kados lare alit Kakang Rada. Iya ngono. Palogon lakuning lekas lukita linuding gitung ngamangun manah rahayu Alah dalah perkenceng larudayang pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe. Oh wis seprana seprene semana dae panjenengan ulun. Ngangelang jagat goleki sing ana ngendi durunge Permadi wala kok jebul iki. Katon aku ngerteni Permadi tapa ning telenge ngalas iki. Wala dalah Permadi. Mangerti ya, Ger. Kula ulun tedhak ana ing Madyapada iki ora liya mung napa dawuh saka kersaning Iwang Adipi kulun Bathara Guru inggih Iwang Adi Pramesti Bathara Guru. Dawuh kelawan panjenengan ulun supaya matedhake pusaka ya kuwi Kuntawijaya Danu. Kanggo sarana kita, anggon kita bakal medhot pusre atmajane kadang kita ya kuwi Werkudara medhot pusre Jabang Tetuka Permadi. Oh lah dalah kok kowe ming mesam-mesem wae Permadi. Kowe didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya magas pusre Jabang Tetuka ya kuwi atmajane Werkudara. Prata diage pratelakna tampanen iki wujude pusaka Kuntawijaya Danu. Permadi gake tampanen iki Permadi. Matur sembah nuwun pukulun maduka sampun paring kanugrahan pusaka Kyai Kuntawijaya Danu menika dumateng jasad kula. Kula atur pamatur sembah nuwun wondene kula menika sanes Permadi nanging kula Suryatmaja kula. Iblis. Olah dalah. Walah kok dadi aku kleru wong wae. Dewa lamur bola salah. Lah kok ngae Suryatmaja wae. Mandeka ger Suryatmaja.
Bajiger iki jenengan lah. Ah, nang goleke pusaka Kutawi Jaya tadi kok malah iki kok malah wong mengentuk selongsonge tok tak goleki permadya nang ngendi durung mungger. Wah. Barep jeliteng lan bule kakangku sak rawuhmu padha kanthi raharja anggone rawuh ana ing kesatrian Jodipati Puntadewa Kresna padine Baladewa. Ya Werkudara tansah pinayungan ing kawidadan ngalising sambikala pisawanipun Kakang ana ing kesatrian Jodipati dina sak mengko iki Werkudara. Iya. Jeliteng kakangku padha raharja sarawuhmu. Ya Werkudara. Slamet maraptanipun Kakang ora ana alangan swiji apa sawanipun Kakang kalih sambikala. Ya mung salam taklimipun Kakang bae tampanana Werkudara. Iya. Tak tampa gawe gedhening penggali Werkudara. Apa dene Baladewa aku ngaturke sembahku tampanana. Ya Werkudara. Siadi ngaturake bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura wae tampanana Yayi Bratasena. Ya. Tak gegem dadekake jimat prayogana anggone mulungguh ana ing kesatrian Jodipati dina iki. Baladewa kakangku. Ya. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ngatelune ana ing kesatrian Jodipati dina iki Werkudara. Wah, barep jeliteng apa dene Baladewa kakangku. Mesti wae kaget daturi rawuh ning kesatrian Jodipati. Ya, mestine wae pun Kakang kaget Dimas. Apa to kang dadi darunane dene Siadi Werkudara ngaturi utawa nimbali pisawanipun Kakang ana ing Jodipati. Ya mung sadurunge wae pun Kakang melu mangayu bagya yodi. Pun Kakang melu seneng awit wis lair atmajamu ya kisi tetuka saka Arimbi. Muga-muga besok yen wis ndungkap dewasa bisa dadi bocah kang mikul dhuwur mendem jero. Ya, Mbah matur nuwun. Ya. Werkudara pun Kakang ing Ndarawati melu mangayu bagya. Sekethi jumuru laire jabang tetuka iki wis ana sakwarsa umure. Muga-muga enggala gage gelis gedhe, gelis dewasa lan muga-muga tansah pinayungan rahayuning Gusti ya Werkudara. Ya, jeliteng matur nuwun. Ya, Werkudara. Wah, kaya ngapa to bungahe wong tuwa? Kaya ngapa to bungahe nggone mangun bebrayan ana ing alam padang? Yen to wis pinaringan kanugrahan putra. Lumrahe wong sing pinaringan kanugrahan arupi putra kuwi katon sumringah pasuryane uripe kepenak seneng. Nanging kena ngapa kok beda karo liya-liyane? Kadangipun Kakang ing Jodipati kok katon rengu pasuryane iki janjane ana apa Werkudara? Wah. Barep jeliteng apa dene Baladewa. Mesti wae kowe kabeh ya kaget. Nanging pancen iki sing tak rasake. Kepiye di ana apa diage matur kelawan pun Kakang Werkudara ning apa? Kena ngapa karo punang jabang bayi? Ya kuwi si jabang tetuka. Eneng apa? Werkudara ning apa? Eneng apa aja meneng wae. Mesti wae kadang-kadangku kabeh para pepunden wis padha priksa lan wis mangerteni. Yen to ya suwane jabang tetuka ya anakku iki. Anakku lenang iki wis ngancik. Wis ana setahun umure, wis ana sewarsa ya sewane. Nanging sedihku sedih Arimbi. Wis umur setahun anakku lanang nanging seprene durung ana sing bisa medhot puseri anakku lenang. Saben-saben arep dipedhot nganggo apa wae, mbuh kuwi gaman, mbuh kuwi sak liya-liyane mesti mletik metu gendine. Wah, perkara iki sing marahi Werkudara sedih
Perkara iki sing dadekake sabab kena ngapa to Werkudara sedih nyumurupi kahanan iki. Barep Kresna apa dene Baladewa? Kaya mangkono to dilelakoni. Walah dalah. Jebul kok kaya ngono Werkudara. Welah. Kok iso ngono iki kepiye Werkudara? Aku dhewe ora weruh. Malah aku ya wis utusan Permadi supaya ning golek sarana budal sawana ning pertapan Saptawarga meminta marang ngersaning kakekku Abiyasa supayane oleh sarana kanggo medhot pusri anakku lanang si Tetuka. Nanging malah seprene Janaka durung bali. Wah, aku malah wedi. Aku malah rumbangsa isin karo anakku lanang. Apa ya bakal kelakon selawase urip? Wis gedhe gerang isih mangku ari-ari. Aku kudu kepiye barep Kresna apa dene Baladewa kakangku? Dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana. Kesarupyak ngarsa tangkeping purukan nggih pisawanipun Sang Hyang Kaneka Putra kadhiraken dening Sang Raden Permadi Satru ing Madukara karya kaget kang samya mulat. Permara remang swamya ngambrengangan. Bolong kali codhe sapa sing gawe. Werkudara kita aja kaget ulun kang prapta ning Madyapada. Wah, Narada kakekku aku ngaturake sembah. Ya ulun tama. Gawe gedene penggalih ulun. Pukulun kula ngaturaken sembah. Pukulun kula ngaturaken sembah. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iwang pikulun karsi kula ngaturaken sembah. Setyaki ki ngawur jenenge ya. Putu-putu lho kabeh ulun tama ora pengesulun tampanono. Inggih pukulun. Wah, ono apa? Kok rawuh ana kene kadingaren. Malah nganti karo Permadi. Ning dalan mau ulun ketemu karo Permadi. Yen dicritake abot dawa lelakone, dawa critane. Mula kang saka kuwi supayane Permadi sing matur kelawan jeneng kita. Wah, Jlamprong. Diagi matura kepiye kabul wusanamu? Anggonmu golek sarana supaya bisa medhot tali pusri anakku lanang. Inggih Kakang Mas kepareng kula nedya matur. Rikala semanten kula sampun pikantuk pepadang saking Eyang ing Saptawarga pun Eyang Wiyasa. Dawuh Eyang Abiyasa puseripun anak kula pun Tetuka saged dipun pedhot menawi ngginakaken inggih menika pun wujudipun kayu kastuba mulya Kakang Mas. Wah, Narada kakekku. Banjur kudu menyang endi aku golek wujude kayu kastuba mulya. Kita aja khawatir. Kita aja sumelang Werkudara. Panjenengan ulun wis bawa wujuding kayu kastuba mulya iki sing rikala semana iki kinarya selongsonge ya kuwi wujude pustaka Kyai Kuntawijaya Danu
sing Pandhan Ulun didhawuhi supaya matedhakake wujude Kuntawijaya Danu iki marang Permadi nanging ulun malah kleru wong nggir. Wah, kleru wong sebabe. Dudu Permadi sing ulun temoni malah Suryatmaja pusaka Kuntawijaya Danu digawa. Selongsonge ulun rebut malah mung entuk selongsonge tok Kuntawijaya Danune ora kena. Ngapura kan panjenengan ulun nggir. Wah, dewa kok iso kleru wong. Dewa lamur, dewa wis tuwa. Wah. Sageleme dhewe iki tonglok karo panjenengan ulun. Ya wis tadiake. Ulun maringake wujude selongsonge Kyai Kuntawijaya Danu ingkang mengko bakal kinarya srana. Pedhote yoki ponang pusere Jabang Tetuka nggir. Yo diage wenehno karo aku. Trodo kakekku. Iki wujude kayu Kastuba Mula sing mengko bakal kinarya srana pedhote pusere Jabang Tetuka. Nek ngono kabeh lelakon iki tak pasrahke marang Narada kakekku. Kah aja aku mengko ulun tak sengeni meneh. Merga ulun wis pakloki dewa lamur, dewa wis tuwa. Dewa sing blawur peningale. Banjur kudu karo sapa? Wayah ulun nata Ndrawati Kresna wonten timbalan pukulun. Yake tigasen pusre Jabang Tetuka ngene nggih ngestaken dawuh ulun. Kadara wekasan nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna sampun amundi wujuding kayu Kastuba selongsonging pusaka Kyai Kunta nalika semanten ing sedya kinarya medhot ponang pusering Sang Jabang Tetuka buser tugel tel selongsong manjing ing pusering Sang Jabang Tetuka dadya pengapesaning Sang Jabang Tetuka lho wae. Sampun pedhot ponang pusring Sang Tetuka pukulun. Wah, bagus. Ning pangerdiya Werkudara Arimbi Puntadewa Kresna Baladewa Permadi apa dene Setyaki. Selongsong pusaka Kyai Kuntawijaya Danu iki mau saiki manjing ana ing pusre Jabang Tetuka. Mula kang saka kuwi wanti-wanti dawuh ulun aja pisan-pisan Tetuka mapakake ya kuwi wujude pusaka Kyai Kuntawijaya Danu. Sebab yen to nganti nekat mapakake Kyai Kunta, ora wurung mengko bakal dadi jalaran patine Tetuka lho Werkudara. Wah, iya. Banjur karepmu wigatimu rawuh mrene apa? Ora liya kejaba panjan ulun mung bakal mboyong Permadi lan Atmaja kita si Jabang Tetuka iki kinarya jagoning dewa wae dina saiki kahanan kayangan murat marit Werkudara disababake saka pokal gawene wadya balane Prabu Kala Pracona patihe ya kuwi si Patih Sekupi Sekipu
Ya kesipu mantra. Sing ngosak asik kanan kayangan sing kepengin ngayonake Betari Supraba. Mongko ulun ngerti sejatine kala Pracana mung bakal kepengin dadi dewaning para dewa. Banjur karepmu piye? Mula ulun bakal boyong nglawan adik kita kadang kita ya kuwi si Permati ulun boyong ning kayangan bakal ulun dadekake jagoning Dewa Kinarya Serana. Ngalahake Prabu Kala Pracana. Nah aku mung manut wae. Permati arep mbok boyong. Ning aku njaluk aku ya kudu melu. Aja mung Permati tok. Aku kudu melu ngewangi Permati. Gawe tentrem ning kanan kayangan Suralaya. Aja mung Dimas Werkudara nanging pun Kakang bakale melu. Wah, barep ora sah. Kena ngapa Dimas? Kowe iki iso perang. Ora. Ora usah melu. Mundak mengko dadi beban. Ah, kita mengko bakal dadi beban tim. Mengko yen kita kenok sing nge-revive jeneng kita sapa Puntadewa? Inggih pukulun kula tenggo kawontenan Kesatrian Jodipati Kewala. Wis iki kancanana Roni ya wae, kancanana Roni ya Puntadewa. Ana ing Jodipati iki kancanana. Inggih sendika dawuh. Aja mung Dimas Werkudara nanging pun Kakang uga bakal melu budal menyang Kayiwangan Suralaya. Yo, Kresna kakangku. Ora sah. Werkudara apa dene Yayi Ndarawati pun Kakang bakal melu budal ning Kayangan Suralaya. Kula ugi semanten ugi Kakang Mas. Kula badhe pebela marang ngersanipun Kakang Mas Permati. Yo bungkik. Wah, Narada kakekku disika. Mengko aku lan kadang-kadangku nyusul. Nyuwun aku njaluk pamit Werkudara. Ya, matur nuwun merga wis gawe syarat srana. Pedhote pusere Jabang Tetuka. Ulun kondur makayangan Werkudara. Barep ora usah suwe-suwe. Ayo diake budal mring Kayiwangan Suralaya. Kresna kakangku lan Baladewa apa dene bungkik lan kowe Permati. Ayo budal mring Kayangan Suralaya barep kakangku tunggu kanan Jodipati. Yo kadangipun Kakang Yayi Bratasena ya Di. Wah, Rimbi. Kowe eneng kene wae ora usah ning endi-endi. Inggih Kakang Mas. Wah, barep. Arimbi aja to kapak-kapake. Ora. Aku ki siji wae. Cari sapa? Ora bakal pun Kakang wani nyidran lan ngapak-ngapakake. Ngapak-ngapake kuwi apa? Kelawan Yayi Arimbi Werkudara Rasah guyu. Wah, rasah suwe-suwe ayo budal slideng. Ayo Werkudara diake budal. Yo Werkudara ayo budal.
Gusti jagone dewa jare arep ngetok arep mungsuh patih Sekipu. Wah, la tala. Wah, lah kok ketok kae satriya bagus ora pangling Permadi waras. Jalanan sekertaning bawuna iblis lanat patih Sekipu wani ngobrak-abrik kanan kayiwangan Suralaya Permadi sing ora trima gaglak limpamu maju mungsuh burung isa mungsuh Raden Permadi waras. Oh oh Hey! Oh! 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 Oh ya! Oh! Oi! Oh! Boy! Oi! Satria bungkek sapa we Setyaki aku. Ayo aku ora nrimake sengsarane Kakang Mas Permadi karepmu mati pecah. Wah! Oh! Oi! Oh! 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 Ah! Oh ya! Ayo amusra mrata jemrata. Wah, edian keparat Satria gagah pideksa Werkudara. Ayo Sekipu gelem leren apa ora? Ora. Aku lerenku yen wis kesel. Wah, ngobrak-abrik kanan kayangan Werkudara sing ora nrimake. Oh, aja kok kowe liyane kowe sing luwih digdaya cangkem. Oh! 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 Oi! Oh! Oh ya! Oh! Oh! Oi! Tot! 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 Wah. Oh. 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 Ah. Boy. Ah. Oh. Oh. Boy.
setaning baune iblis lanat menungso ora tatanan kowe wani nyokot adikku Werkudara wani nyokot adikku Werkudara kowe iso ngalahke Werkudara tak lamun kowe iso ngalahke Baladewa jan oh ayo sambat to ayo kerubutan kaya mencangan mati kurang aman menyatyo kurang kanca kerubutana jalukmu cara piye oh oh menungso ora tahan kowe iblis lanat oh oh maning jajar staning banu iblis lanat sekupi sekipu kok Prabu sekipu maju rene aja kaya bocah cilik jiring getih wedi mati kowe nyokot guluku sak geleme dhewe ayo aja mung kowe ratu gustimu sapa Kala Pracona Kala sapa Kala Pracona sapa Kresna Prabu Kala Pracona ratu gustimu sapa Kresna pun kakang ora krungu Prabu Kala Pracona ya ora sah getak ngene kok getak wong tuwa lamur kupinge hus ratu gustimu Kala Pracona maju sisan tanding ana kridane Baladewa Kala Prabu piye nawi ajeng muring-muring nek ora nek wong iki rumaos kula kok percuma. Kowe omong ngono ki piye? Aku ki Ratu Digdaya Sekti Kalintang janing perang. Inggih kula pitados. Nanging mbok inggih sampun to. Kersanipun sing bocah ki men genti maju. Tetuka kuwi pun maju. Nggih. Bayi wingi sore umur setahun tukun maju. Inggih kok Prabu. Wah, iblis. Gendeng kowe Kresna. Aku arep ngejoki tetuka. Sing tuwa sektine kaya ngene wae kalah karo Sekipu. Bapakne tetuka sing gedhe Digdaya kaya ngono wae kalah karo Sekipu. Lah kok kowe arep ngejoki bayi kaya ngono ki? Akalmu ning endi? Akalmu ning endi? Sampun to. Pitados kaliyan Kang Rayi Ndorowati. Mengko nek malah napa-apa sampun kok Prabu, sampun. Mengke kula ingkang badhe ngatasi. Wah, aku ora urusan nek apa-apa lho, aku ora ndelok. Tetuka adetote. Wah, lah jenenge we bocah urung cetha omongane. Kae Sekipu kae kowe wis iso mlaku kae gagih. Kae lawan kae patenana Sekipu kae. Cepet mengko nek wis Pak dikeki permen ya tetuka. Bayi semono kae permen ora keleleken. Ya Gong. Anakku umur 13 tahun isih nyusu. Iki didikanmu jan mbok ora disapih ora. Aku dhisik iso. Aku dhisik iso mari disapihke umur 23. Bar kowe berkelanjutan karo adimu wedok. Iki kaya ngono senengane ora. Ora. Semirke ngawur ora. Adeta tak padure kae
pate cekipu maju kono. Ya aman. Nek bayi iki bocah umur setahun kowe anake sapa? Anake bapak. Wah, ora pati cetha gunemanmu balya le. Kowe balya tinimbang dadi panganku. Aben. Wah. Bocah ngeyel kandhanane, oh saut mangsa bara, cokotmu dadi wah. Oh. Tetuka ora ana Kresna. Tetuka wis ora ana. Dicokot karo Patih Sekipu. Jer iki piye? Inggih sampun masralaman dumateng Paduka. Ulun gawane mring Yang Adi Pramesti Bathara. Tru, Mega kok nek aku suluk rada seliring ngono lho. Mbuh. Sentimen ro aku ya. Ora seneng karo suaramu, ora seneng. Ya. Ya wis, Tru, sing penting seneng barangku. Ngapa ngetake? Wong nyata kok, nyata-nyata ora. Sok mengada-ada, ora lah guyon ah. Iya. Ngawur jiwang. Kakang Nrada menika kados pundi? Menika lho. Menika tetuka mboten wonten, menika ketiwasan wae Di Guru tetuka seda. Menika awet dipun cokot kalian Patih Sekipu. Wela dalah saged mekaten lelampanipun pun pasrah lelampahan. Pasrah lelakon marang Ngersa Paduka Yang Adi Pramesti Bathara Guru Adi Guru. Ayo delok Ngersa. Nggih. Ucap kacarita nalika semanten Sang Hyang Manikmaya ing karsa nedya nyemplungaken Sang Tetuka kuwandaning Sang Tetuka wonten saklebeting kawah Candra-Dimuka nalika semanten den Jedi den kanteni pusaka kadewatan den kanteni mantram sakti. Ucap kacarita nalika semanten kuwandaning Sang Tetuka den cemplungaken ing kawah Candra-Dimuka sanes ajur nanging malah tambah digdaya tambah gagah dadya piteksa godhek mok simbar jaja Sang Tetuka kala wau.
Jatlangening kalanjan nagar pandan muncang tinon lir kekoneng surem sorote tanpa adang kok ngane-aneh kados pundi tetuka mangka wujud bayi men namung sampun wujud kuwanda lah kadipun cemulungaken wonten ing kawah Candradimuka dados kaya kados mekaten tetuka ulun jadi wonten ing kawah Candradimuka Kakang mekaten inggih sartanipun kula kanthi wujuding pusaka kadewatan tuwin supados saged pangandikan saged guneman kula kantheni ugi wujuding guntur geni guntur angin lah niki bebayane niki dikira nggih bebayane pripun ta kula apa kita ora ngerteni Bagong wong ki nek nggon lambene nuwun sewu dikantheni wujuding guntur geni guntur angin wah saben guneman saben ngendikan mesti metu petire waduh iki iso nek ngambung bojone piye ya wah rekoso ora rak cedak-cedak ya ngapa ndara tetuka ka lho nyemelangi piye nek ngendikane metu bledeke apa Gen Halilintar piye dikantheni anu guntur geni guntur angin wah jan awake medyane nah ya wis ora apa-apa pancen kudu satriya baen-baen kok Kakang Narada kula aturi nderek nyekseni nggih Adik Guru kados pundi gandeng tetuka menika kula jadi wonten ing kawah Candradimuka lan tetuka menika sak mangke dados satra kang pengpengan senes satra ingkang baen-baen mila kula paringi pusaka asma Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca ya sang tetuka terus Raden Gatotkaca ya dieling-eling Ndara Werkudara apa pun kakak wis gen kakak jenenge sinten tetuka mang tambahi Gatotkaca ngoten nggih Pak Lurah nggih Pak Lurah Mer piye wae iki nambahi jeneng pira biayane mengko gampang Naro bendoro aku ra hitungan sak ikhlase wae ya minimal 700 kanggo gantine sebraan Bathara Guru lajeng kula kedah kados pundi kayana patih Sekipu lan Prabu Nakala Maracana diage kae kalahna kae patenana kinaresrana tentreming kayiwangan Suralaya Gatotkaca nyuwun pamit
adalah bujleng-bujleng iblis lanat. Ana satriya pengawak aja kowe sapa? Raden Gatotkaca. Ayo kowe Prabu Kala Pracana. Sampurnakna Gatotkaca. Ah, mati deang gaglak limpamu, gandul dasmu. Oi! Ot! Ot! Bagus Oh. Sembar Redan. Mboten. Kuwi anakku. Kula meng ngajeng ngaturke sembah. Ora oleh. Nggih, Pun. Aja cedak-cedak. Nggih. Kowe 200. Nggih. Amis. Nggih. Mboten sahur-sahur apa meneng. Pun. Lahir putra daerah.
Menika potensi, Gus. Iya. Kedah dipun lestantunaken. Iya, Kakang Semar nggih. Lah menika to. Sosok yang luar biasa. Saged dipun tulodo. Umure bayi setahun cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka langsung dadi manusia dewasa. Kedahe niki wau ngangge galong ning gandeng kelalen mboten napa-napa. Mboten nggih mboten napa-napa. Ora apa-apa Kakang Semar. Solo Yojo kuwi padha wae nggih. Di mix. Waduh. Si Kresna kok omonge mix barang. Aku ngikuti tren, Petro. Oh lah. Mboten napa-napa. Mugi-mugi langgeng selawasing gesang, Gus. Iya Semar.